Cacal iki cocokmu bebat telek muni ning ngisor iki ning ngisore pecut iki Mas. Heeh, cacal jebul iki. Ci satu dulu. Ci dijajal sih, dijajal sih, dijajal sih. Ci 1 2 3. Lah kamu nyapa gua kui? Aku lo kado. Sama mengrone tidak nyelok kado balik. Ora ning kulon kulo. Kulon kulo. Mari mule. Esek di sisine Mas. Piye? Dingi kota saya kota lo. Tak kira nak kau tanya dah. Saya kiki dijodoh nih, joget dewi dewi dijodoh nih. Mengkat diri nan Mas, kok malah kau orang malah tawuran ki piye? Ya sepuran nih mengaku dari jajan joget to saya kiki. Joget diri nan. Yo wes tak bopo nane, baru Mas. Situ bopo ngukur dalang lagi. Kita cek toh. Atati pojok tengah trung lo. Kowe jane apa mencet apa spray kan to kowe iki. Enak sing kurang loro iki mung bocah akeh ra umum kok iki mang. Sik tak celuke nek Kang. Terus ra. Hei. Demon gas. Di dalam peraturan kesenian jaringan Jawi asli Satria Putra Manggala Mas. Sing metu ki mesti joget. Ya kok kok unul-unul nyapo? Joget iki ra iso apa mburi. Kowe kok yo melu metu.
kok ora nyebut lek nyapa terus saiki ayo joget to bu kowe iki lek ge udeng niki ra pantes. Ayo sekelong joget wong loro iki. Jodoh apa? Kok mek malas ah. Iki duk keong. Ubruan semen. Gede banget. Aja dikaplok. Ngono to. Keplak-keplak diok. Wes kondang iki apa joget. Cek. Kene korektor komentar. Joget. Kok biasa nih salah men. Joget skondang. Kowe durat nok ngopi arahku duber kirek malah alah HP besar ngene. Eh, apa kae?
Napa kek? Napa? Nah, balesi mu piye? Apa MTM? Napa mas? Mas, ada apa mas? Mas, ada apa mas? Orang dek, cetohi rambutnya lo dek masuk kalangan ini kudu joget yang kene sedek, sik, rambutnya diurai sik, dudono sengirimu kan cok, hop, orang sik, ya dia mau, yang kene mau melu ngadok berarti ini juga anggota joget kabel lo sih yang kene joget nah, kok kowe lo ora joget. Kok ana wetune? Yo, ora iki kok ana mlebume. Yo. Yo. Yo, tabuhi Mas, cepet Mas. Eh Mas. Heeh. Lah wes aku malah mundur. Bablas Mas Kang. Endi amit, Bang? Mit. Jogeto kok saiki. Jogeto opo? Ya sebalang kono joget keroken mau joget apa kono. Ya wis nang tabuhi Kang. Kalau ngerti-ngerti kalongko, ya Tora. Ya apa? Jarane kena obesitas ya, yuk.
Ora atas yo iki ukurane sing semene. Ora Mas, ora. Junange yo ora. Kuncok. Aja kok Mas ngono ya enekno. Berarti jarane iki tenan urip tenan Kang. Urip tenan. Ora. Kang iki wis iso. Iki joget opo cah iki iso. Dadi kok tengah-tengah kene manut karo kata-kataku lho ya Mas ya tenan ya. Ya sentere we Mas. Jaranmu angel ketak iki nesu jaranmu iki. Lah bablas rono sik mbak balik balik. Nyamuk nyamuk. Kok jaranku em. Ora iki tipake. Ayo buktikan karo masyarakat kene Mas. Buktikan karo masyarakat penjalinan kene. Lek kowe iki iso. Ayo sendere we. Rumakne Mas ya, rumakne Mas. Sing cerewe nek tengah-tengah kena kencing manis. Masuk. Rojo setruk klambene barang. Hop. Dadi dadi. Assalamualaikum Mbah. Tak gelem rocok ning mburi. Wes. Adade. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Asale sakit pundi Mbah niki asale? Sopo le? Asale jenengan sakit pundi? Aku. Heeh. Aku mengasahku kok ngono lho. Demit iki kakak mengabeh metu kok kono. Demitmu kok ngendi? Namine pun sinten Mbah niki? Sopo? Iki jenenge sapa? Jenengan jenenge sapa? Aku. Utuk, ayo bakul mentol. Jenengmu lho sapa? Balik dadi. Balik dadi dadi. Jenenge Sito. Jenengku. Ya kowe iki wewato jenenge. Jenengmu sapa ya jenenge? Apa-apa-apa Opo. Amine sampeyan kok sinto. Eh, amine iki aja manut aku. Jenengmu Demitku lho asline sapa? Demite to iki. Wah, alah lek aku ki biasane lek bengi ngene iki jenengku Mita. Lah kowe iki Demit tok musiman. Wah, ayah deh. Iyo dadi kan. Dijene. Namine pun sinten, Mas? Aku sing bau reksa pe. Oh, sing bau reksa iki dadi sing bau, bau ki ambu, reki, burek, ambu burek, sok. Ya kowe apa mong kowe iki sing nyapa? Iki lho. Kowe sing menguasai kene lho, sing menguasai kene. Oh, dikuasai. Heeh. Dikuasai tenanan. Iya. Cerai kan menguasai. Wot, sing nunggu kene. Ya wis, Dang. Dan angel era ngomong iki. Heeh. Ya wis, wis Mas. Wis saiki pilih nomor pira? Kowe iki demet kene. Wis, baleni dadi. Sesek Kang, tak buka e, kuwi gantene ana kuwi. Wes, masuk. Naminipun sinten? Aku pejuang, Le. Pejuang. Berarti sampean yo tau berjuang ning 45 anu kae.
Indonesia merdeka aku. Nyapa kok berjuang kuwi? Lha apa? Berjuang enekne cintane cah iki. Aku diambung tek ngono. Kadasen. Iki. Esok layak polo. Woi, iya, aku mencari berjuang. Balen ini. Balen. Sampeyan berjuang kapan dan iki, Mbak? Aku wong lawas, Le. Lawas mulu kapan? Iki lawas, aku lahir kan di inginane. Aku nang kene luwe le mangan. Apa anu kembang, kebak? Kembang iki apa to lele pahit, kembang tidak enak. Kowe demet tak jaluk lirik rena-rena. Seto, demet tak golek. Iki demet tak golek duit. Kowe iki dadi yo. Wong demet tak golek duit. Iki ora perkara golek duit. Ning jatuh krimping ngono. Kembang, kembang. Kembang iki pahit to, Le. Kuwi lak roti, roti. Roti iki yo iso roti. Yo kaya dadi dokter dadi apa ngono. Wong yo jek iki jaman Agustusan. Ditakoni kan yo sik cilik to. Yo sik cilik biyen iku umblen wireng wae jenenge. Iki kan anake kaya ora kaetan lho. Omahe etan kono, anake Pak Tulo. Lek kaya karo Pak Ujang. Iki cuwile biyen kan ngene to. Heeh. Ah. Terus ditakoni. Lek nyawri piye? Cita-citaku tebang. Endi? Endi lho? Iki layak modele koyo anu dangkel. Ayo Dek Ado iki memperingati iki meng Agustusan, Mas. HUTNI ke-72, ayo ora. Ya wes, iki mangan Mas. Sik to, iki badok kae. Kowe nek dine dingan wis lek badok kae. Ya yo. Oh, to kuwi nek kutok. Lah yo. Ayo Mas, ning kene iki kan yo HUT RI ke-72, Bos. Kene iki mengi memperingati iki desa Bendosari ning kene iki mang. Iki loro duwe ta Mas. Oh ya wes. Berarti bagian bendaharane. Buri iki ngene. Dang mbengo saiki. Dadi ngene Bos. Tak critani iki omahmu adoh tunggul sari kono, omahmu adoh. Ning kene iki mau awan ndek iki awan iki enek loba-loba Bos sing kene. Tuh tenanan. Loh, pelurutan jabe, pelurutan katok, pelurutan boyok yang meluruti sebarang-barang bendaharannya sik sibuk ya sik menorok menorok ini kini kini orang gulet duwe tuh orang aku orang semata-mata piye to? Ora golek dhuwit, adine golek pasar duluran. Rumono kuping. Lah berarti ning kene iki adine mek golek pasar duluran. Ya ngencut to Kangkang. Pasar dulurane larang regane ning murah segone ngono. Oh, heeh, Mas Watu suwun. Calon Watu. Aja men golek dhuwit sih. Lah kowe iki lek ning kene iki ganong ngene ndak golek dhuwit berarti. Ora golek pasar duluran. Pasar duluran. Oh, ya wong kene wong sajane nek iki ra bisa ben dadi dulur. Heeh. Halo. Lanjut yo. Alim. Nek sekolah sing pinter yo aja kaya aku. Lah kaya sapa sekolahku
Sing linggo wae. Dadi njopo ben ketok sing buri. Ingkang jawi pager saged rodok deprok. Lek ngadeg ngono gondelan pager malah kaya wong diesel malah. Ayo, atraksi Mas. Mergane kan jadi guru ya Mas. Iya, masalah ngono tenan jam. Thank you.
Satrio Utomanggolo. Thank you.
Yeah! Woo!
Ya lek adekku ngono ku meng iso. Maksudnya ini, ngene lho, kabeh wong lek ngono kuwi iso. Ya, kalau aku ribu ya. Jotos cengelmu lho. Atraksi kojo-kojo lho, ya Allah, kojo lho ini. Tunggang, tak sadar. Masih ngejang cek kopi. Masih kopi, ayo. Awas. Rambutnya sama hul.
Napa met? Napa met? Joko kono, kowe kok kene rono kudune. Baleni nen, ah iklan sampo. Sik sik. Lah kok nyabok tumo sing ngene iki. Wih. Apa iki? Tumo. Ora ya. Yo wis, baleni. Kowe kan dhewe cecak-cecak, cecak-cecak ngono lho. Bareng lah, si cilik ora telu. Lah sing ngongkon luwih gendeng. Oh ya wis, ayo. Dramane kudungan nggih kudung. Oh iya ana Mas. Rene. Dene sitok eto, gonjing sisih. Wes. Sayang. Mikir sitok endi dek ana to, Kang? Ora, kowe iki yo meteng atrah. Mengandut anakku jaremu kowe. Bojomu. Yo apa aku yo ora butuh lak tenanan. Jenenge Dek Sari. Sari. Anu iki pecok. Sik kowe menengo wae rejok ora tak aku.
Maaf, Cik. Apa kacang, Mas? Kang Mas kok kacang, Mas? Kang Mas. Apa Kang Mas? Dek Sari. Bae polahe bojoku kok sat. Dek Sari. Bojoku ayahe redonding, Kang Mas. Lah dek iki wis genah mogo ning tukang semen. Hei, semen to. Lah opo? Ning salon. Pondingi wis salon ya. Ning salon aku dek iki. Lah kok ngarep kok timbangan semen? Yo, aku teko salon tapi tak nunut sing kencor jasku. Anak-anaknya adil ini masih gede ya, Cik ya? Iki dalam ah, ya Allah! Jadi dalamnya tadi sungkan dari tonggol-tonggolku, Dik. Ora apa-apa, Kang Mas. Sampean mie apa biaya, Kang? Mah! Aku dingin lagi mie, aku genahnya mau apa? Heh! Aku dingin lagi mie, Kang Mas! Dalam! Aku cukup dijembang, wih! Koe aja ngono, Mas! Iki bojoku! Pakai ini, Kang Mas! Lah kamu wedot, dijek aku! Aja ngono Kang Mas, kok Kang Mas. Dek, Dek Sari. Oh, Mas. Iki sing mau kandut iki lanang apa wedok, Dek Sari? Iki banci, Kang Mas. Oh, wis mau SGM dingi Dek. SGM jakmu kuwi. Lha apa dingi? SG, Kang. Oh, SG. Oh, SG sik ngendi mengandune, Mas? Sentor nyirampune sentor ndi, Mas? Ora, iki ora usah disentor. Apa, Mas? Gawe lampu. Lha apa? Iki cukup publik. Ngono. Iki sok rencanane lek gedhe jenenge sapa, Kang Mas? Jenenge iki lek lanang dijenengne anu, sapa ya penake ya? Lek lanang iki matuke jenenge Anton, Kang. Anton. Apa sebabe kok Anton, Mas? Mergo kaya tukang enong lho. Wah, Mas iki. Iki betem iki. Jenenge Anton. Anton. Anton B. Apa bene? Masuk. Lek wedok iki jenenge sapa? Lek wedok. Heeh. Lek wedok iki tak jantet jenenge Anton ya. Duh, lah kok Anton kabeh? Anton ki lanang. Antonio Julian. Ya Allah, wis bene. Sesuk gonjing. Antonius, Antonius. Heeh. Antonius sapa ya penak. Antonius Sarkam ngono nggih. Aja. Lah apa? Sing penak Antonius diombeni obat bius. Dadi di bius bar ditekek. Ha, bar ditekek diombeni putas. Dadi mlaku nek babak iki kan, Mas. Sampean malah koyo cemplet atuh ae. Aja-aja dik eman-eman. Eman-eman. Iki wis sangang sasi 10 dina. Ya pira? 10 taun sangang dina. Oh, 10 taun aja. Bayi, aku dokter e. Kowe no, lha kok kowe malah bingung sembayi sapa? Sik to, mbok dhe sik urung metu kene amu ki. Ditutupi. Ibuke. Sik, lah. Kowe buwak kene wis dadi anake umpamane. Umpamane wis dadi anake. Dase dipek, kowe iki lahir dase dhisik goblok. Aja bokok yo dase dhisik ngene. Napa? Ibuke diamu iki karo. Kok aja mesum. Ayo Mas. Hei, kembuli iki yo ora iso kae. Oh jajah pisan tes Mas Bro. Bar iki wis atraksine dilosne. Heeh. Thank you.
Thank you.